Mangga, Mama. Keprungu tumetese banyu ing padusan aku sendening baturan kok aras latiku kanthi sing tresno pinarung ning wangi tentrem pintrem rasane pangrasa sumringae panyawangmu merasa sanelasi atiku sing akeh Ora Mas. Dalem. Crik, iki ke garapan. Oh, garapane wong suwung. Ya ora. Garapane wong lecem. Lecem. Terus Bandun, niki ngaturaken Wilujeng Rawuh kagem Lucky Collection, keluarga besar dari Lucky Collection. Matur sembah nuwun Wilujeng Rawuh. Saha Wilujeng Pinarak matur guyub sembah nuwun. Mak. Dalem le. Jan, nggih. Arepe bodho, arepe lebaran diukahi makame ya, Mak. Tak pikir lah arep kok tumbas ning opo. Ora. Kowe iki wis tuwa terus gampang masuk angin. Tak delok tasmu eneke parfummu minyak kapak. PPO saandahane yes jenenge sepuh minangka ibu kanggo cah-cah kae. Yes. Aja sembrono. Ngene kadang-kadang sing gunakne malah koncone. Aku sing sehat alhamdulillah. Lho lah ya mulakno kuwi mong anakmu lanang icil iki mau saged mong elingne. Muga-muga tambah lemu, tambah lemu. Amin. Gek seger sehat warasan ya, Mak. Amin. Andeng-andeng nindur lambe aja dipandeng pomo sing duwe. Andeng-andeng nindur brutu aja dipandeng nggih. Monggo, Mak. Pacar esok nyumirat madangi. Ayo mayat. Solo. Monggo Bu Chandra. Anget tak rasa kaya tumbas los. Hey, say.
prasat nasi hatiku sing haking tetesan udan angirami pategalan garing malikane fajar esok nyumirat madani paraden trenggalek ato tak rasa kaya sitresnamu ing sawengi kae nanging kok ngene kaduwang burine apa ya sudu jodone bebasan saumpama kaya ngenteni maneh langke ayane wong ranting dijajueng pungkasan kontrang kandreng kono kawas kalegan angumbar kadrenan ramikir bebrayan balik jor aku wis kadung kasuru atiku mong tansah rengu
cintaku sejuta